Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajmain. Ikhwanihi al-anbiya wal mursalin wal alihi wa syuhada salihin wa sahabat wa tabi'in wal ulama'i wal musannifin wa jamil malaikatil muqarrabin. Sayyidina Maulana Syekh Abdul Qadir Jilani sallallahu alaihi wa sallam Jani al-Disah wa yum wa usahim wa ajwajihim tanda hadrati musanna fi hadal kitab Syed Usman bin Hasan lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana siril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim wa miqdarihi al-azim. Termasuk keistimewaan sholawat Fatih ingkang kita waos. Ana wali ibadah selama 1 juta tahun. Wali ibadah 1 juta tahun. Yo tapi mboten nate maos sholawat Fatih. Nah, niku luwih gedhe ganjarane wong biasa, wong awam, ora wali, tapi istiqomah maos sholawat Fatih. Masya Allah. Ana wali ibadah 1 juta tahun. Niku seh kalah ganjarane karo wong awam sing istiqomah maos sholawat Fatih. Nek wali nek ibadah iku mong. Soale kono gak maos sholawat Fatih. Kersane Allah nggih, arek Allah sing ngaweh ganjaran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimallah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Dan niki khusus dalu niki kula mboten maos kitab sing biasane Irsyadul Ibad ngene kula mundhut kitab Durratun Nasihin nggih. Kula pendet bab soal korban nggih. Nek kan ajeng menjelang Idul Adha do korban nggih kersane kitab Hartos fadilah lan ketentuan-ketentuan korban. Bismillahirrahmanirrahim. Anin Nabi kaceritake saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Anna usa temene Kanjeng Nabi kala dawuh sinten Nabi li Aisyah maring Aisyah. Dawuh ing ya Aisyah tu he Aisyah qadimi ngajukna sapa sira udhiyataka ing hewan kurban sira udhiyataki wasidilan nyeksekna sapa sira Aisyah ing udhiyah fa inna mangka sak temene laki iku keduwe sira di awali kutratin ing dalem kawitane tetesan tak turu kang netes min damiha saking getihe udhiyah hewan kurban alal ardi ing atase bumi ayakfira
utawi yen to ngapura sapa laki maring sira Allah sinten Allah ma ing dosa-dosa salafa kang wis kliwat bindunu biki saking dosa-dosa ira. Suatu saat Kanjeng Nabi dawuh karo Siti Aisyah, Aisyah endi ketokno hewan kurbanem seksekno soale ganjarane setiap tetesan pertama getah sing netes ning bumi Allah bakal ngapura dosa-dosa nem sing wis kliwat. Faqalat mangko takon Sita Aisyah, ya Rasulullah utusane Allah alana ana ta iku kedue kita khosatan hali khusus am utawa lil mukminina kedue wong mukmin amatan hali umum. Siti Aisyah tanglet lho Kanjeng Nabi niku ganjar ngoten niku khusus kangge kita ingsun apa umum kanggo wong-wong mukmin. Faqala maqad alaihi salatu wassalam bal balik lana kedue kita walil mukminina lan kedue wong-wong mukmin amatan hali umum. Ya ganjaran iku kanggo kita ya kanggo wong mukmin secara umum. Wa Wahb bin Ibni Munabbih annahu saat temene Wahab bin Munabbih kala ngendika sapa Wahab bin Munabbih inna Dawud saat temene Nabi Dawud alaihi salatu wassalam kala iku ngendika sapa Nabi Dawud ngendika ing ilahi do pangeran ingsun ma iku apa sawabuman utawi ganjarane wong ndohakan korban sapa man min ummati Muhammadin sangking umat Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kanjeng Nabi Dawud ngucap pangeran ganjarane wong sing korban saking umat Nabi Muhammad niku sepundi. Ola dawuh sinten Allah sawabuhu utawi ganjarane man an uqtiya iku yen to aweh sapa man ing ukti an ukti yen to paring sapa ingsun ing man bikulli sya'ratin lawan saben-saben rambut ala jasadihi ing atase apa ya nggih ing atase jasade man asyru hasanatin utawi 10 pira-pira kebagusan. Ganjarane wong sing korban tak penehi setiap rambut ning gone awake tak wae 10 kebagusan. Wa amkhulan ngapura sapa ingsun andu saking man asra sayiatin ing 10 anu saking kuli sya'rah asra sayiatan ing 10 kejelekan. Setiap rambut tak ngapura 10 dosa. Rambutnya kewan kan pira niku nggih. Oh, ribuan punjul lah nggih. Dan itu setiap rambutnya Allah ngapura 10 keolonan dosa. Wa arfa'u lan ngangkat sapa ingsun lau maring man asra darajatin ing 10 derajat. Setiap rambut diangkat 10 derajat. Walau lan iku kedue man bikuli sya'ratin lawan saben-saben rambut kosrun utawi kosrun iku istana bil jannati ing dalam swarga. Setiap rambut dipenehi ganjaran satu istana. Wajariyatun lan bidadari minal khuril aini sangking bidadari. Setiap rambut diwenehi bidadari siji.
wa markabun lan tumpaan min dawatil ajnihati saking kang duweni pira-pira sayap atau kang pangkah sapa dawatil markab ing dawatil ajnihah maddal basari kelawan sak dawane peningal diwenehi tunggangan iki sing duwe sayap ya. Jadi tunggangan ning swarga niku buruk ya. Niku nek terbang sejauh mata memandang. Yarkabu kang numpaki ha ing dawatil ajnihah alul jannah sapa penduduk surga. Payatiru mongko miber sapa man biya kelawan dawatil ajnihah kaisu syayasya ing dalem dinggon ngarepake sapa man. Karo buruk mau wis ape ning ndi sing dikarepno. Amalin ta'ana to ngerti sapa sira ya Dawud duwe Nabi Dawud annad duhaya sak temene hewan-hewan kurban iya hiya duhaya almato yaiku pira-pira tumpaan. Dawud ngerti ya nak hewan kurban iku dadi kendaraan melintasi siratal mustaqim ya. Siratal mustaqim iku sirat sing ning dhuwure neraka. Bentuke munggah niku 1000 tahun, medun 1000 tahun, terus napa datar 1000 tahun. Jadi 3000 tahun. Nak di jalani karo mlaku nggih. Tapi kok tinggal amale nggih. Kanton amale piyambak-piyambak. Nah ora tutup nggih kecemplung ning neraka ya. Ngisore neraka. Dan iku nek sing korban numpak hewan kurbane. Faturfa'u lan ngilangake watarfa'u lan ngilangake apa dohaya albalaya ing pira-pira belahi balak korban ngilangno balak bencana yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Nah, ngeten iki korban dadi tumpakan iki disebut hikmah ya. Nah, korban niku tujuane taqarrub ilallah. Ngeparek dateng Allah. Keranten taqarrub ilallah mulane lu semakin sering, semakin kathah niku semakin sae. Angger tahun korban terus bawa sapu nak mampu sapu siji di anune piyambak niku ngoten niku soalé tujuane taqarrub ilal ampun hikmah didadekno tujuan. Pak Haji jenengan mboten korban tahun iki. Wong wingi wis sing numpaki sapa? Lah iki hikmah didadosake tujuan. Siji kurang mesti ketampa. Nah niku ampun didamel hikmah, ampun didamel tujuan. Tujuane taqarrub ilallah, ngeparek datang Allah semakin kathah, semakin sering nggih luwih sae. Korban iku mboten masalah apa nyembelih mendo, nyembelih lembu mboten. Niku masalah niki nggih latihan ati kita nyembelih sifat bahimah datang kita nggih. Sifat kehewanan kepemilikan yang gini ati kita. Jadi kita mentingno perintah Allah daripada mentingno
donya. Kita korbano, harta kita sisihkan. Dan ini hikmah, saniki sanksi-sanksine. Rawang ruya diniwatake anin Nabi saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Ana sak temene Nabi kala iku dawuh sinten Nabi man utawi sapane wong kana iku ana sapa man lawu iku keduwe man saatun apa kejembaran. Walam yudhi mongko ora gelem korban sapa man Alyamut monggo becik mati sapa man insya'a lamun ngersakake sapa man Yahudiyan hale mati Yahudi wa insya'lan lamun ngersakake sapa man Nasraniyan hale mati Nasrani. Dawuh Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing duwe kejembaran rezeki duwite berah ora gelem korban monggo kono mati sakarepe apa dadi wong Yahudi apa mati dadi wong Nasrani. Manut wa fi riwayatin iku ing dalam siji riwayat man utai sapane wong kana iku ana sapa man lau iku keduwe man saatun apa kejembaran walam yudhi monggo ora gelem korban sapa man wala yakrubanna monggo aja mareki cerak-cerak temenan sapa man nyerai musallana ing nggon salat kita. Apa wonge sing duwe kejembaran gak gelem korban gak usah nyerak-nyerak nggon salat masjid musalla langgar. Iki bagi ibadah korban iki apa? Kanggo tiyang sing mampu. Al-udhiyatu utawi korban wajibatun iku wajib ala kulli muslimin ing ngatasé saben-saben wong Islam mukimin kang mukim ora lelungan musirin kang sugih. Sugih iku piye hitungan sugih? Wa utawi musir ayam lika iku yen to miliki sapa musir nisoban ing sak nisab. Sak nisab iku pira wa utawi nisab mi'ata dirhamin iku 200 dirham. Au qimatuha utawa nilaine mi'ata dirham. Fadilan haling luwai an hawaijihi saking pira-pira kebutuhane man al asliyati kang bangsa asli. Korban iku wajib kanggo wong Islam mukim tur sugih. Iki wajib ya. Lah ini kula tingali niki Durratun Nasihin niki nggih. Sing ngarang Sayyid Utsman. Sayyid Utsman niki madhab iki madhab Imam Hanafi. Jadi korban iku wajib kanggo wong Islam sing mukim sugih. Hitungan sugih iku pinten? Ndekne duwe 200 dirham. 200 dirham iku pinten nak dihitung rupiah. Jadi sak dirham syar'i niku padha karo 2,97 gram. Jadi 1 dirham 2,97 gram. Nah saiki 2,97 gram dikali 200 niku wonten 595 gram. Terus gram niki perak ya. Dikalikno 595 gram perak dikali harga saniki 1 gram niku 48.700. Jadi ketemune 28 juta 975 rupiah. Jadi menurut madhab Imam Hanafi nak tiang wayah hari Idul Adha duwe dhuwit
28 juta 900 lah. Niku wajib korban. Duwe niki di luar kebutuhan nggih, di luar kebutuhan, di luar bayar utang lan sanesipun sing niku nggih. Duwe nganggur cara ngono. Nah niki wajib. Hitungane wajib menurut mazhab Imam Hanafi. Nah mazhab Imam Syafi'i niku ora wajib, tapi sunnah muakkadah, sunat sing dikuwatno bagi wong sing mampu. Lah mampu kriteria mampu piyambak nggih. Mboten sing niki. Mampu cara Imam Syafi'i niku tiyang duwe harta nyukupi kanggo maisahe awake karo keluargane sing ditanggung selama sekawan dinten. Iku dina riyaya lan dina tasrek nggih, 4 dina. Iku duwe biaya urip niku 4 dina karo sak keluargane. Terus duwe dhuwit kanggo tuku mendo kanggo kurban. Niku hitungane mampu. Nah, cara jenengan larene 3 kalih karo istrine sonten sekawan sak omah nggih. Biaya hidupe per orang 50.000. Jadi sedina telas 200.000 sedina kanggo sak omah cukup ya. Ping 4 dina berarti 200 ping 4 800.000. Niku kebutuhan 4 hari ya. Terus dia duwe cukup butuh wedhus. Wedhus sakniki pinten? Jadi murah ya. 2.500.000 wis entuk. Berarti 2.500.000 karo 800.000. Nah, pas dina riyaya jenengan gadah harta niku wis diitung mampu menurut Imam Syafi'i. Tapi hukumnya ora wajib, ganti sunat muakkad. Sunat sing dikuwatno. Namun Imam Hanafi kudu duwe sak nisab 28 juta 900. Niku nang duwe semono wajib. Wajib. Nah, wajib iki ditinggal dosa. Nah, mau sunat ora dilakoni nggih. Makruh nggih mboten angsal ganjaran. Kehukuman makruh nek ora dilakoni sewalike sunat. Korban iku werna kalih, wonten sing korban wajib, ana sing korban sunah. Korban wajib wonten werna kalih, yaiku pertama korban sing dinadari. Panjenengan nadar, engko nek iki anakku lulus, aku ape korban. Lah niku waya korban jenengan wajib korbane soalnya dinadari. Terus sing nomor kalih niku korban sing ditakyin, sing ditentokno. Jadi jenengan gadah mendo terus ngomong, "So iki wedhus iki tak korbano, sing wedhus sing iki lho." Ora ana wong takok, ora ana apa-apa, jenengan ngomong niku ditakyin jeneng. Lah mungkin korbane dados wajib. Dewe nak jenengan teng pasar apa niki Kang ning pasar napa tuku wedhus nggo korban. Niki mboten ditakyin. Paling jawabi nggih. Nah, korban ora dadi korban wajib, dadi korban sunnah mau nggih. Dadi ana sing wajib, ana sing wajib niku mau kalih. Bedane napa korban sing wajib karo sunnah? Namun disembelih nggih. Nah, korban wajib niku jenengan sak keluarga sing dinafkahi mboten angsal mangan, mboten angsal mundut, mboten angsal ya. Nah, korban wajib nggih sing dinadari kalau sing ditakyin niku mboten angsal mundut. Terus ora kena diwehno wong sugih, kudu diwono wong fakir. Iku nak korbane
wajib. Haram diwehno wong kafir. Nah iki kabeh napa kurban wajib cek kurban sunnah niku haram diwehno wong kafir. Soale kurban iki suguhane Allah kanggo wong-wong muslim. Jadi nak sing wajib dinandari atau ditajen niku boten angsal mundut senajan cara ibarate sungune boten angsal. Nah sing kurban sunnah niku angsal mundut maksimal sepertiga. Nah luwih sepertiga boten angsal. Mundut kanggo keluargane sepertiga angsal. Boten angsal sing luwih sepertiga. Diwehno wong fakir angsal minangka dadi sedekah, diwehno wong sugih angsal minangka dadi hadiah. Nah, korbane sunnah. Cek hukum, cek korban wajib, cek korban sunnah boten angsal didol. Kecuali kanggo wong fakir niku terserah ya. Nah wong sugih mau nampa hewan kurban padha wegah wis wis bosen mangan daging tak dol boten angsal. Nah tiyang sugih. Tapi anak tiyang fakir angsal ya. Nah tiyang fakir niku asal wis dadi hake ya terserah nek ape didol ape di. Terus hewan kurban itu wajib dibagikno secara nayian, mentahan, boten angsal didum wis masakan niku boten asal. Dhewe karo napa? Nah nyembelih wedhus kanggo napa niki akikah. Niku malah sing apik dimasak. Tapi nak kurban boten angsal didum matengan. Soalnya engko nak gak nyocoki karo keinginane napa karepe wong fakir sing nampa mong. Soalnya diarep-arep kan tahun pisan ingin tok daging ape tak sate malah didum gule. Nah, niku ngoten niku hikmahe. Karena kadang panitia ini kok dimasak. Nah niki kudune mungkin anu nggih. Carane ku diweno tiyang kuwi. Niki bagian 6, Kang. Malah kayak dimasak. Iku kanggo sarapan nggih. Jadi dikelah nggih, dikelah. Iki dagingem bagian 6, Pak. Iya tak nggone masak. Masake nah, ngoten kudune nggih. Alajeng mboten kenging aweh upahan kanggo wong sing nyembelih atau sing bodhek nganggo daginge hewan kurbane mau. Jadi engko iki sing nyembelih upahane ndase ya niku mboten angsal. Kudu nganggo arta sanes nggih, nganggo upahan sanes. Termasuk sing bodhek. Lah kok diwenehi sing bodhek. Lah niku nggih ampun artine mboten dadi bayarane iki ya sedekah biasa niku mau dunduman nggih. Atas nama dunduman ampun didadekno atas nama bayaran nggih. Bayarane mboten angsal nak ngangge bayaran daging nggih. Terus nak wekdal nyembelih ampun terjadi nakhok haram nggih. Nakhok niku nak badhe disembelih isih kejet-kejet dereng mati tenanan niku terus dikuliti. Nah niku matine dereng sempurna niku mboten angsal. Kedah mun wis mati sempurna. Tandane niku mripate wis ora kedip, ora krepedhep, wis ora meneng, wis gak kejet. Makruh nak nyembelih ngantos protol, iku makruh.
Wa walu waktu ya utawi kawitane korban pada solati ku yang dalam sause solat fil misri yang dalam kota. Wala yudwahu lan ora kena den sembelih qabla ing dalem sadurunge salat Id nggih. Bi khilafil qura ing dalem bedane ning pira-pira desa. Maksude desa sing gak ana salat Ite nggih. Iku ya ora usah ngenteni salat riyaya mbut ngenteni gak apa-apa. Asal nggih mau wis badane muncule srengenge terus waktu cukup kanggo salat Id karo khotbah. Niku dikira-kira kita wis salat karo pinten lah 20 menit saka terbit matahari 20 menit ngono kene gak ono salat gunung-gunung mungkin nggih. Niku angsal. Ora kudu ngenteni badane tapi nek wis ning kene ana salat nggih ngentosi badane salat riyaya selesai. Wa akhiru tawi akhire nyembelih qabla gurubil yaumi as-salis iku ing dalem sadurunge surupe srengenge dina sing ketiga. Niki Imam Hanafi nak. Jadi Imam Hanafi ku 3 hari berarti nggih. Riyaya tasrek tanggal 1 tasrek, 2 tasrek. Niku. Tapi Imam Syafi'i kalau tinggal niku sampai tanggal 13 surupe srengenge tanggal 13. Sekarang malas nggih. Tasrek kan 3 hari tanggal 11, 12, 13. Jadi patang dino waktune. Nah Imam Syafi'i nah iki kitab niki Duratun Nasikin menurut mazhab Imam Hanafi 3 dina tok. Wal afdalu tawi kang luwih utama ayudabbiha ing iku yen to nyembelih sapa wong binafsi kelawan awak dhewene wong. Sing luwih apik dengan korban iku disembelih piyambak. Harus Kanjeng Nabi disembelih dhewe. Tapi in qadara lamun mampu sapa wa nak iso nggih. Ana ora iso kok malah ora sah. Wa ila lan lamun ora mampu ya'muru mongko perintah sapa wong ghairu ing liyane. Nek gak mampu nggih perintah wong liya sing iso. Soale ana rahasiane niku nang nyembelih sekira gak prengus niku wonten rahasiane nggih ana teknike. Nyembelih sekira mboten prengus niku wonten teknike. Ana piye cara-carane nyembelih sing sah. Kudu putus mar'i karo khulqum. Jadi ana otot gede jenenge mar'i khulqum. Niki kudu putus. Kesunatan 2 urat wajdain. Niku kesunatan ya. Minimal khulqum karo mar'i iki putus ana otot kecil jenenge wajdain. Niku kesunatan diputus. Nah ora usah nyembelih dhewe diwakilno tetep wa yustaka bulan den sunatake ayadura ing ento nekani sapa wong binafsihi kelawan awak dhewe wong idzadzabhi ing dalem nalikane nyembelih. Nah diwakilno tetep kesunatan nekani nggih. Wa yukrahu lan den makruhake tarku tawajuh apa ninggal madhep kiblat ilal kiblati marang kiblat. Kaya kululan ngucap sapa wong ba'da tawajuh ing dalem sause madhep qabla dafi ing dalem sause nyembelih. Sadurunge nyembelih sing korban iku kesunatane terus madhep. Terus dongane piye? Dongane inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal musyrikin. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd bismillahi Allahu akbar. Itu dongane kanggo sing korban sumayudabihu mongko nyembelih sapa wong
Summa yusolli bakdo nyembelih pun summa yusolli nuli salat sapa wong rakaataini kelawan rong rakaat ala tariqil istihbabi ing atase dalane sunnah. Bakdo disembelih sing korban iku nggih bakdo mondonga bakdo sembelih jenengan salat rong rakaat. Ana dalile liqaulihi alaihi salatu wasalam krana dawuhe Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam alku ma fi aidikum minasikin sumarka'u rakaataini. Alku dibaake sapa sira kabeh ma ing barang fi aidikum kang ing dalem tangan-tangan sira kabeh minasikin nyatane peso. Sumarka'u nuli ruku sapa sira kabeh li salat sapa sira kabeh rakaataini kelawan rong rakaat. Nak bar nyembelih peso 6 selehno terus kuwi salat rong rakaat. Wa innahu monggo sak temene kelakuan marokaa ora salat sapa wong huma ing rakaataini akhatun sapa wong siji wa sa'alalan jaluk sapa akad Allah ing Allah sayan ing siji perkara ila kejaba ato paring sinten Allahu ing akad. Soale sapa wong sing salat rong rakaat wong sing korban nggih badhe korban salat rong rakaat terus donga karo Allah ning gone njaluk sesuatu, njaluk apa-apa hajate nggih niku pasti Allah paring mustajab. Allah paring. Ayaqulu lan donga sapa wong badha salam ing dalem sause salam. Bar salat salam dongane Allahumma inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muhsinin. Niki badhe salam kangge wong sing korban. Nggih. Saniki nak korban diniati kanggo sing wis ninggal. Niku angsal napa mboten? Dan niku wonten dua pendapat nggih. Nah, menurut mazhab Imam Syafi'i, menurut Imam Nawawi, niki kaul sing muktamad, sing iso dienggo pegangan, niku mboten sah, ya. Kecuali wong sing ninggal niku nate wasiat, niku angsal. Jadi pas ijeh sugeng ngomong kok nek aku gak tutuk nyawaku, aku korbano ya. Pas wayah korban, aku iki wis watuk-watuk. Nah niku mboten napa-napa. Niki menurut Imam Nawawi. Tapi mukabile pendapat sing wonten niku menurut Imam Rafi'i niku mboten napa-napa, sah nggih. Jenengan gadah tiyang sepah pun sedo yo ora tau wasiat lah niku tetep sah. Aku kita niati korbano bapakku niku sah. Tetapi korbane dados korban wajib. Mau lho nggih. Wajib mau sing jenengan sak keluarga mboten asal mundut kudu diwehno wong fakir, wong sugih gak boleh nampa. Iku menurut Imam Rafi'i. Niku angsal korban kangge tiyang sing pun sedo. Nggih wallahu alam bis aku tentang korban mugi wonten manfaatipun nggih mugi-mugi kita saged nyembelih korban. Ya, terutama sing gadah aton nggih sing mampu. Nah korban kangge sing mampu, sing mboten mampu mboten kesunatan, mboten kewajiban. Bismillah. Dalam
korban kandungane wonten anake. Nggih nak niku mau boten urip nggih sembelihane melu mboke nggih. Nak kalu mangan nggih monggo. Nggih boten nggih asal cuma nak urip disembelih piyambak. Wingi nate nika mboten kalu dibuak. Lha iki nggih nak disembelih wonten nggih mboten napa. Niku derek sembelihane mboke.